Sugeng rawuh mugi tansah pinaringan kesarasan, nggih sampeyan. Dinten niki awake dhewe badhe ngonceki membahas babakan sing sering banget lah awake dewe temoni nang dalan. Nggih punika polisi tidur utawi alat pembatas kecepatan. Sumbere saking cuplekan seratan nyelajah polisi tidur ing in dalan. Nah, tujuane obrolan niki Supada samian nggih luwih mangertos napa niku polisi tidur. secara hipripun terus aturan resmi nekatus pundi lan uh, jenis-jenis si pun niku saman pemawon ngertos boten istilah polisi tidur niku jebul wis mepet KBBI lo ayo langsung mawon dibahas nge terus uh, nurut KBB polisi tidur kue arti nge, bagian permukaan jalan yang ditinggikan secara melintang untuk menghambat laju kendaraan. Hmm. Gampangannya ya gundukan yang dalan sing sengaja digawe ben kendaraan orang ngebut. Hmm biasanya dipasang neng dalam komplek utawi ganggang -gang cilik ben luweh aman. Gih, leres. Nah, sing menarik niku sejarah ya e nih. Konsep polisi tidur niku jebul wis ano wiwit tahun 1906. Wah, lumayan tua nih. E. Terus desain desainnya dikembangke terus nganti tahun 1950-an. Nembe ditemu angke rancangan sing dianggep pas niku kalih Arthur Holly Compton. Niku ilmuwan fisika, nggih nampi Nobel barang. Tetes niku nunjukake nek desaine mboten asal-asalan sak sakjane. Wah, nembe ngertos kula nek sejarahe kados ngoten nggih, nggih nggih. Nanging niki sing sering dadi masalah. Eh, senajan gunane penting nggih kangge ngurangi kecepatan, Nyatanya kathah polisi tidur sing digawe kalih masyarakat dhewe niku ukurane sak karepe. Malah kadang ganggu sing liwat nggih mboten? merga keduren utawa warnane ora jelas bahaya nek wengi sampeyan nggih sering nemone sing kados niku les nggih nggih kata sangat sing digawe anu mungkin merga kurang sosialisasinya aturan utawi nggih ngerasa perlu cepet-cepet ana pembatas kecepatan demi keamanan warga tapi malah orang sesuai standar padahal nek disambungke kalih gambaran gede pemerintah niku sakjane wis ngetokake aturan sing jelas banget wonten Peraturan Menteri Perhubungan nomor 14 tahun 2021. Oh, wonten aturan resmi nih? Permen hub Aturannya pripun niku. Penting niki kange sing badi damel utawi sekedar ngertos mawon. Nge. Ing aturan niku disebutake alat pembatas kecepatan utawi polisi tidur niku kedah digawe saking bahan badan jalan utawi karet utawi bahan liane sing podok wate. Terus ukurannya niku spesifik sangat. Dure antara lima nganti sembilan senti mawon. Oh lima nganti sembilan senti. Datos mbak inggil sangat nge? Nge, mbak Terus ambane total antara telung puluh lima nganti telung puluh sembilan senti. Lan kelandayan, nopo nge, sudut miring ini e paling duur lima puluh persen. Kelandayan lima puluh persen ini ku pun? Niku rasio antara duur lan panjang bagian miringi. E. Datos ora terlalu njeglek ngoten. Lansing penting malih, warnane kudu kombinasi kuning utawi putih kalih ireng nggih ben gampang ketok awan utawi wengi. Ngetrapke aturan niki penting banget kanggo keselamatan kabeh. Oh, dados nek warnane polos semen mawon iku sakjane wis ora bener nggih. Nggih, nggih. Lan ukurane nggih cetha banget batasane. Terus wau katosipun ngendika wonten jenis-jenisipun. Nggih, leres. Wonten tigang jenis utama sing perlu sampean ngertosi saking sumber niki. Nggih menika speed bump, terus speed hump lan speed table. Wah, wonten tiga. Benten-benten niku? Nggih, bebane wonten ing ukuran lan efek ngereme. Sing pertama, speed bump. Niki sing paling cilik. Dure sami kalih aturan wau, 5 sampai 9 cm, ambane telong 35 sampai 39 cm. Mergo luwih sempit efek ngereme luwih dadak. Cocok kangge area sing butuh kecepatan rendah banget, misale area parkir. Oh, sing alit nggih sing sering jeglek niku mungkin nggih. Nggih, saged dados. Terus sing nomor kali, speed hump. Niki luwih gede Dure eh, sekitar 8 nganti 15 cm, ambane saged 90 cm utawi luwih. Merga luwih ambolan landai, luwih nyaman dilewati timbang speed bump nek kecepatannya pas. Tapi tetap efektif ngurangi laju ing jalan lingkungan utawi zona sekolah. luwih mm, Luweh landai gitu, terus langkung nyaman nge. Lajeng sing terakhir. Speed table. Nge, speed table. Niki sing paling ambo. Dure biasanya podo speed ham sekitar 8 sampai 10 cm. Nanging ambane minimal rong setengah meter. Cukup kanggo seawak mobil. Nah, niki sing paling nyaman dilewati. Datus kendaraan ngirangi kecepatan ipun langkung alon. Lan sering digabung kali penyebrangan pejalan kaki. Nopo namine race crosswalk niku. Oh, dados ingkang kados panggung alit niku nge, seng nyebrang dalan. Gengge, datus benten ukuran, benten peruntukan lan efek ipun Tapi uh, intine sami-sami kanggo ngurangi kecepatan beluhi aman, utamanya kanggo pejalan kaki lan pengendara sepeda ngotong nge. Ter nopo artine niki sedayaa kanggo sampeyan sing saben dinten wontening margi. Nge, intine ngoten, polisi tidur niku alat penting, kanggo ngatur lalu lintas. Woten sejarah lan uh, aturan maine sing cetah saking pemerintah. Mulai bahan ukuran presisi ngantos warnane kedah pas. Ter wonten tigong jenis utama. Bam, hum kali table, sing beda efek lan penggunaane, Lan paling penting, kudu digawis sesuai aturan. Geh, ben orang malah membahayani utawi ngerusak kendaraan. Nih, Lerus. Kangge, sampean para pamiarsa ngertos informasi niki penting, ye. Ben luwe waspado ning dalan mbedak ke jenis polisi tidur sing dilewati. Lan ngertos, nek, pembuatan ini wonten wanten standare. Boten asal damel. Nek, nemu sing aneh utawi katon membahayani paling boten sampean ngertos kados bunti kudu, ne. Mugi-mugi manfaat, ngeh, informasi, ne. Nah, les kangge bahan pikiran sampeyan sak lajenggi pun niki sana jan aturani pun wis cetah lan detail sanget nge wa wow. Kenging nopo kok isih kathah polisi tidur sing anu digawe sakake tanpa nurut spek nopo pancen angel ngetrapake atnan niku utawi kurang pengawasan utawi wonten alasan liyane Lan malih wonten boten cora liya sing efektif kanggo ngatur kecepatan ning lingkungan pemukiman saliane nganggge polisi tidur fisik atus Niki Hmm, niku pita menarik kange direnung ke sarang-sarang.